jaranan Jaipongan apa Banyuwangen? Jaranan apa Banyuwangen? Angan. Oh jaranan ya wes. Kediri terkenal horso. Aku kelingan gobot kae lo mase bantala tanpa kloso buat apa taman marna lo mase gobot kae kabar cerita asik nanti ganya terima loro ning kene lho ning kene. Saking lorone brosot. Sewu Pak nggih jawane milih sing putih. Padahal kok lek dhek duwe bojo putih, nggih Bambang ireng metu anake kaya ula weling. Ngerti ra? Ero ngene iki. Dedeng deng. Kowe kena di haibu tak omong ana malah mungker. Kowe ngerti haibu apa ra? Kowe roh haibu. Kulit kendo-kendo kaya ngene iki dibot. Ya nutupi mata. Engko terus iki ne. Teko lambe. Kang wis Radilan kok celok minggat. Dengan tangan ring pinggiran pinggir pasisir dari kota Ponorogo. Alhamdulillah Mbak Lucy nembe kemawon kondur umroh Bapak Ibu. Alhamdulillah umroh saking Simpang Lima Gumul. Yuk kita panggilkan Lucy Brahman Simpang Lima Gumul. Yuk. Saya turut tamasya berkeliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca. Iki ora roh enek artis terlangsing sak Jawa Timur kendangane jedoran. Sapa? Artis terlangsing sak Jawa Timur. Ngawak kaya buk ngono kok. Cek mikir tak Iki idone. lak kembarane Silvi Kumala Santun. Sapa? Iki lak kembarane Mbak Silvi Kumala Santun. Kumala Sari, Kumala Santun. Salin to. Balik, wes anu bar umroh lagune ya sing apik Sing kok. apik to ning masa jedoran. Nggih, Pak Haji bibar kondur umroh saking Gumul nih. Masalah aku isin aku. Tak siarne mibar. Iki mbiyen aku pas aku sik langsing kembar lho foto karo Bu Hadi. Masa ta? Iya. Lah saiki bentung awake. Ayo Sing apik, sing apik nang. Putri Solo tok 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 tok. Apa? Gak eroh iki enek wong ayune koyo ngene iki. Mijelipun pinanganten putri saking panti jompo. Pinanganten putri mijil saking panti jompo. Repepeh saya kelampahi roh. Dening sang pinanganten putri ingkang winastan Dewi Lucy Brahman. Nyapa ta? Nyapa? Kok nesunan ngono? Aku metu enek pitikku. Angger gerak mili no. Gak oleh gerak-gerak apa Tapi to? nyapa gawe pitik barang Oh iya, ki, Jong. gak kire jegong. Mau gawe pitik gawe kire. Trotok trotok trotok. Rodok. Kebablasan. Kau mlebu net. Kau kene no. Oh, ala sinden lek lempoh ya ndelalah ya. Lagek metu ngene wis linggo. Mandeke kok ning kursi kaya sinden setruk kowe. Lah kok yang ngono ngepane kudune telisih kok kene. Tak ngene mubeng ngene tok ae. Bar kok ning tengah ora kok kowe linggo. Senenno sing ngendang kuwi lho kuwi. Wis sinden kaya cuyu ngono malian. Cuyu ora Lah kok kowe. mlakune kenceng ora kok miring ngene.
Ya. Suwi ora ketemu karo aku nyiyo-nyiyo mbasa saiki enek sing ayu-ayu biyen ketok apa saiki ketok apa? Loh, semboyane Surya Buana kok enek sinden elek tuwek pateni kok. Oh. Kowe ngono ya kowe Ya, iya, ngono lho. saiki. Ha iya golek sing enom tuwek diopo arepe? Lek enom tambune parfum. Lah iki lho kan. Sapa sing ngomong tua? Sapa sing ngomong tua? Kae sapa kae? Raras kepe umure pira? Lho, Rara 17. Alah 17. Bobote pira kuwi bobote? Saon ya. Leh. Paling banter Raras ki 45. 40. Terus Mbak Anif kae. Anif gagas. Gede dhuwur. 50. Yo, 50. 50. Sandingmu sapa? Tia kuwi 45 saon. Ha niki paling pira? Alah 30 kotor. Lah aku lho yo 50. 50 kilo aku iki. 50 to sakmene. Awak mbembeng 50. Kok kowe iki mesti ngino to? 100 dadi. Iki awake iki bobote nggur 50 bandule 75. Lah ya kuwi mboneh lek kuwi. Bandul aku ya mlakune lek Piye? layak-layak. Ya napa? Mbak Lucy niku lek ngagem sanggul rada gedhi mburi. Sebabe napa? Ngimbangne sing ngarep. Engko lek sing ngarep bededeng, sing mburi cilik jadine mlakune ngene. Ya ora apa-apa, kowe gak ngerti artine sinden jenenge Lucy Brahman Apa Lucy Brahman? Lucy Brahman tegese ya sapi sing gedhe daginge akeh le. Ora ngerti. Bagaimana manfaatnya sapi kuwi? Apa lah Sapi kuwi kewan sing multifungsi Kok iso multifungsine apa? Piye? Mulai daginge. Mbok kena nggih soto babat, renorno sikile. Kena nggih kikil. Heeh, terus Congore kuwi lho ya kena nggih rujak cingur. Ilere iki kena nggih sauna. iler iki. Iler kena nggih masker sampai wajah hitam menjadi putih. Jajal ora percaya. Iler sapi mosok nggih masker to iki. Loh, diomongi ora Sing nggih percaya. masker dudu ilere. Loh, apa? Letonge kuwi lho. Loh, kon niku gak ngerti ya. Aku kuwi lek sapi ku kan ana fungsine, terutama menyehatkan bangsa Indonesia, generasi bangsa sing cantik-cantik, anak-anak kecil-kecil itu, susune bermanfaat. Wah, Nyapa? loh, dengan susu sapi itu bisa membebaskan dari gizi buruk. Ora tak ceritani, dek ben aku disambati Mbah Lurah karo Pak Dewan lho. Pak Hadi ki telepon yo anak. Telepon piye, Mbak? Masalah Mbak Lucy, ini lho ya apa? Orang Surabaya ki kena gizi buruk mbek Kediri, aku ngono ta? Apane Mbah Lurah kaya melu-melu telepon aku ta. Telepon yo nang. Jarene kena gizi buruk Ya ngomongnya ampun, Mbah Lurah. Masyarakate kok kuru-kuru. Iya, iya. Akhirnya aku ning prapatan kon ngadeg ning Mbah Lurah ndawang. Kabeh wong sakine tak mimiki. Iya. Iki jane wong apa wewe gombel? Sehat. Wong apa wewe gombel? Lah ngewer-ngewer kok kucing. Nyak kucing jarene kucing. Ayo belok. Lho ora ning ngono. Ya bener, sapi kuwi ting manfaate jaman biyen ora ngombe susu ya pinter kok. Gare sapa? Tajen. Lha mana kene kowe Layak bocah saiki dikongkon angel mergo turunane sapi kok sampean kuwi. Angger dikongkon le bumbon tukono, le tukono rokok. Mo. Lah tapi kan anak sekarang cerdas ndak kaya kowe panganane tajen kurang ngowah. Sapa mangan tajen? Kowe. Aku man batang kok. Ya layak. Alhamdulillah Mas Bambang. Nggih. Suatu kehormatan tersendiri saged didhawuhi bekerja sama dengan Dinas Provinsi Jawa Timur, Betul. Dinas Pariwisata Pariwisata, Provinsi nggih. Jawa Timur. Malam hari ini kerawan para pepundhen, para pejabat yang luar biasa. Estu. Padahal beliau ini orang sibuk semua, Sibuk. banyak kegiatan, tapi tasik kerso nenggani menyatu dengan masyarakat. Berarti beliau tuh sadar bahwa aku iki lho budale saka masyarakat dan aku juga ngabdi untuk masyarakat. Itu pimpinan ora sembarang pimpinan. Tepuk tangan buat untuk mereka. Bapak DPR. Oh, Juga Ibu Bapak Kepala Bidang Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Nggih. Tak lupa juga dulur lanang. Sinten? Event organizer sing kondang Oke. sak Jawa Timur. Punyake siapa Mbak Lucy? Oh, piye to kuwi kayangan api. Hati-hati kowe kebrongos sak kobuang sak rambut-rambutmu. Lho ngaku ra kena kayangan ape wis ireng kok. Berkat teman-teman dari Kayangan Api Production kita betul. saged sowan wonten mriki Nggih. saged berkenalan dengan ini putra daerah Putra daerah Pak. kebanggaan Kota Kediri. Kabupaten Kediri. Heeh. Kabupaten Kediri, Surya Buana. Gagah-gagahe wong Yes. duwe gawe lek wis nanggap Surya Buana. Oh iya, dan hebatnya seniman lek ditanggap negarane dhewe. Dewe. Oke. Yes. Aku pegelku lek mbok presentasekne iki lho klejingan wajahe nyanyi kacang usis sitok iki. Iki yo, saiki wis sugih kok pagah buluke to rupane. Lah wis ngono kuwi ya, Man. Kok iya,
Mbok ya wedakan apa munggah nyuwun lagu napa Bapak Ibu nyuwun sewu. Nyuwun lah jaranan. Jaranan. Lah muni jaranan buwanten. Kang. Kang. Nggih, Kang. Enggak, Kang, bagi kuwi Kang. Assalamualaikum. Ojo mbok lho Nis. Widolane Lucy Brahman ki ya Kang Dikana ngono kuwi. Selerane ngono iki. Lek Pak Hari dan kawan-kawan kan Mbak Silvi sing seger-seger. Lah engko Mbah Timbah Nora diwehi kaya aku piye? Lah ya bojone kudu minggat ae. Polane koyo. Oke, Banyuwangi Jaepongan apa jaranan? Jaranan Jaepongan apa Banyuwangen? Jaranan apa Banyuwangen? Kang. Oh jaranan ya wis. Kediri terkenal horso. Ya wis ngono. Jaranan. Gubuk asmara sentere were. Iya. Dhisik anu. Apa? Tayub terus bablaske sentere were. Oke. Aku penake gawe wireless iki. Nyapa to gawe wireless penak ya klamben kok. Lah iku ubet-ubetan aku rek kaya sapi ora didadro. apa-apa jare kok sapi. Iso awake iso Iki ubet-ubetan ngene iki. Anu Pak Dewan. Sinden pawakan panci blirik ngenten iki. Ora ta Bu panci blirik? Iya kok. Iki godhog jangan ngene. Gowedi. Kok kaya rupane bagus-bagus kok. Niki bawa napa langsung nggih? Langsung. Langsung wae. Bawa ora melu. Iya, kok. Langsung ngono nawang. Ya apa? Kaya Yo. serku tak wae Banyuwangen nak nyuwune jaranan sendiri ya wis. Anu apa ki jenenge? Apa neh? Bubuk asmara karo apa sitoke mau? Sesideman ya kena. Kudu sitoke ki apa? Manuk-manuk ke lho. Kodang kuning. Manuk. Kodang kuning. Kodang kuning apa gubuk asmara? Dimetle saged niku. Dimetle. Panggah ora iso diganti gubuk asmara. Lah ning kene dek ben aku gubuk asmara ya panggah. Ora apa-apa. Kok senengane kene gubuk. Ya wis los spesial buat masyarakat pundi niki Lamong, Desa Lamong nggih. Mugi-mugi sing rawuh sedaya dalu niki panjang yuswa. Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Sehat walafiat. Amin. Sing durung kantuk jodoh duda-duda ndang oleh rondo, sing prawan-prawan ndang oleh duda. Amin. Lah kok oh iya, ora gelem bujang entuk bujang. Oh iya, lah saiki wong lanang umur 85 entuk brondong ya oke. Wis Mbati ora sah kowe karo aku ae. Aja Mbati, bojone kudu minggat iki. Ya. Gubuk asmara ditayub kerian mari ngono sentere wae nggih. Yo. Sentere were. Sarengan campur sari sore abad. Lucy Brahman. Alon-alon Masih. Meja nomor 979. Yo. Alon-alon mawon Masih. Aku kelingan gubuk kae lo Masih biyen tak goleren jagak gepak tulisan
Sing ngendang ngene sikilku kok, Pak. Sing ngendang ngene sikilku kok ya. Sing ngendang sawangan sikile cantengen gak lho. Mesti montek. Yen liwat aku kelingan. Aku Gubok kae. Biyen gok leren. Ing jagat batu lisan. Warna abang. Tanda isih perawan masih. perawan jahitanmu piye ya? Omene kok. Hebat toh Surya Buana kok. Sindene kon joget kaki. Eh? Cita-cita kon joget cita-cita. Kok sih? Oke. Capetan. Lah piye Kak? Iya ya. Catetan. Lah iya ya. Lah iya. Wah, aku gak juga. Angger gerak mili no ya. Catatan. Yo, Sakjroning ati sawangan sikile. datan lontong. Saya kala ati. Oh. Sip. Aku kowe dadi garwa. Mergo lek Gerak kecer kabeh. Klaro. Balik nih. Ayo balik nih. Kecer kabeh. Konduar nih. Konduar. Marai lali saire. Mosok gare lali kowe dhewe. Ngene. Yo, ngono kuwi mah lho. Iya. Klaru nyalane kan. Gak apa-apa ndek ben patang rep rasa mandeg. Senenge gubok asmara. Bener gak? Iya wis. Pijen kae. Tak bawa dong. Asno. Alah. Kecer kabeh. Lapa kok menjukai? Ceret lho. Tanpa bantal, tanpa kloso. Buat apa? Ketaman. Warna lo masih. Iya, Dek. Nak bengok ora. Gubok kae kabeh. Yo. Lo masih. Gubok kae Lencunge kon ndi iki lho. Coba gua ning tinggi Pak Dewan kok. Bambang ngono kuwi apa gogrok? Kecer lho. Ya. Catatan sajroning ati. Ya lek. Datan lontor lo masih. Ya lek. Saya marang ati. Aku kowe dadi garwa. Mergo lari ning gubuk.
ngerti ngene iki lho. Mbah Di pripun remen sing geol-geol ngoten nika? Remen piye ngeleki duwe ket mau. Ya ngene iki lho mari encok pegel rinu rematik kadas kurap iso mari. Pegel rinu duduk pegel rinu kesehatanmu. Encok pegel rinu lalat lan kudap kudap lan piye tembunge kuwi lho? Aku gak malu amar kowe kok males lenco kabeh ya. Cadatan sak jroning ati. Cadatan mas. Aku kowe dadi karaja. Amarganer iku pokas. Tepuk tangannya meriah buat Lucy Brahman. Terima kasih. Tapi leh nyanyi ambekane jangkok naga. Catatan. Nah, jroning ati. Itu pengambilan napas ben supaya metu kon dhuwur. Apa ning isor ya muni yo. Endi? Catatan. Nah, jroning. Kuwi kapan? Geter angin kok. Jam piro? Alah lagi tan. Jam 7 mau. Iya lagi iki malah. Iki mau saiki gak ngono ae. Lah piye? Puas kowe, puas. Malah merih. Iya. Niki alhamdulillah Nggih. masih banyak artis-artis Sinden. yang belum jumeneng. Nggih. Ben ngerti suasana lain. Nggih. Sebentar lagi kita melihat aduhnya Mbak Anu, Sufi. bojoku. Bojomu? Bojoku. Rupamu kayak gentong ngono kok ngalah. Lho pas. Nyawamu kelek Lho. lebih Mbak Silvi. Aku gentonge Silpi Ciduke. Lah, kok Saling melengkapi. Urip ning donya iki melengkapi lho yo. lek melengkapi iki kaya Pak Hadi piyane gagah gede dhuwur duwite akeh. Lek kowe kaya gepethok moncrat ki lek bojomu ya paling ndak aku. Ngenyek Pak Hadi nyun sewu. Lah awakmu lek dijejerne Mbak Silvi masalah besakne le. Loh. Malah tangga-tanggamu ndang dongakne kowe kapan Bambang ndang mati, bojone tak lusure. Lah yo, aku ki cawang dadi wong lanang kurang elek piye ya, Jal? Lho, kurang elek piye yo elek to. Iya. Rupane kaya ngono kok ya. Lah, dadi lek umpama panganan, Hmm. Mbak Silvi ki layak iwak pitik. Pitik Jawa gede ingkung enak dilodho. Wong mesti dilokne wong kowe le. Iya. Alah eman-eman masalah kok enek iwak ingkung dipak-cocoki kirek ngono aku mesakne kowe. Lah iya. Mesakne. Ning lah yo kok yo kirek bareng sono yo ya. Lah iya, pokoknya duwe bojo ke penak kaya aku iki. Mbok tinggal tanggapan ra temu tanggane. Yo ora temu ndelik ning ndi samene gedine kok. Nek gak ngono kowe kudu bersyukur. duwe Bersyukur bojo apa? Duwe bojo gede kuwi kasar apa neh aku to? Ha. Tandang gaene sengkut. Umpama ngene iki tanggapan montormu mogok to, Ha. aku iso nyurungne. Nyurung ning gaden. Lho, kok gak Wah. nyurung teko lokasi. Umpama omahmu kobongan to, lek bojomu kaya aku. Masalah Mas omahe kobongan ya Mas, ayo Mas. Ha, ndang selamat ora Nyapa? kobongan. Lah lek omahku kobong bojoku kowe tak jarne bene kebakar yo ben Lah kok aku. ngono to? Lelek umpama bojomu Mbak Silvi kan beda. Piye? Mas, omahe kobong. Ayo disiram, selandang matek. Margae saking aluse. Iya, ngono lho. Oh dadi duwe bojo sampean ki enak. Enak. Ya wis ya, ngono ya. Ora iso. Mbak Lucy malih napa pun? Sampun. Malih ya lho. Iki artise urung tak. Suara rakyat adalah suara Aku Tuhan. kok ning mburi arep nyanyi pitu lho. Nyuwun sewu Pak Hadi. Mbak Lucy malih napa pun? Oh, ki lho, maling ki lho. Kok malih? Apa? Malih. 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 Yo Pak Sampun Hadi. nggih. Pak Hadi pengen duit karo jenengan kok. Lah iki Mbak Selvi sing ngenteni lho. Nyapa? Pak Hadi iki bagiane Mbak Selvi kok. Oh, Pak Hadi lho, Mbak Lucy doyan. Silvi doyan. Kok doyan Pak? Doyan nyanyi bareng Mas. Kerso nyanyi. Lah iya. Aku kan Jawa Timur. Monggo Pak Hadi kerja mriki, Pak. Nyanyi kali kok belok nih lah. Piye? Kok belok. Pokoknya nanti didaulat beliau Mbak Silvi setelah 1-2 lagu terus turun berdampingan mohon izin ke ibu dulu Pak Hadi supados jumeneng ke panggung. Ngoten. Ya, ya. Aku ki saiki jatayitno karo katemen kuwi mau lek ya wis pun marem to. Sampun apa malih? Kuwi lho maling kuwi lho domonge. Malih. Sak lagu kas ngono lho. Ya wis. Tak anuke. Banyuwangi ning nggih. Ya Allah. Pak Hadi mau repot-repot Pak Hadi repot mana. Ah ya Allah aku ra Pun, penak Hadi, ya. ngerti. Nyapa Pak Hadi kok terus Lah iya. ngitong-ngitong Ah napa to, Pak? Ya Allah wisin Pun aku. napa to ngonen? Jaluk 50 teh. Ora. Pean ki ra patut lho ngono kuwi, Lah Gen. iya, gak Sampeyan oleh. iku guru. Lah iya. Digugu lan dituru sapa sing ora ngerti Bambang Bolowok kuwi. Halo wok. Lah sapa? Bilowok sapa jenenge? Lah aku lho. Lucy lek
nyanyi pendonone muncat-muncat idune. Leh, kowe ke ora ngerti. Nopo? Wah, nyapu. Nopo to Mas, repot mawon. Lah nopo? Ya Allah, aku disangoni wong ganteng bojoku kudu tak pateni. Hei! Bojo dipateni. Lah piye to masalah? Dijolne. Le, iki berkah barokah tenan lho rezeki saka Pak Hadi. Ajudane ganteng ya Allah laris. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Maklum. Larise kene iki lulusan Banana Thousand Dang 1000. Ancang, wong langganane kowe ya ora tau bayar karo Mbah Lurah. Mbah Lurah ya ora tau bayar. Diparingi pira? Oh, masalah 3 juta le. Kon nyusuki 2.999.000. Matur suwun nuwun Bapak. Satu persembahan lagu dari saya. Banyuwangen. Kok gek leren sampean kesehatane yo. Nah, laris-laris mbok Dido mau ngartise akeh kok. Yo, Kok kan lah yo. Ayo. Iki penake duet karo Bambang napa Banyuwangen dhewe? Dewe ae lah. Yo. Apa sih kon iku? Lho, masih rupane kaya cara keton fanmu ya akeh nang kene iki. Oke, cara keton berarti Islam ya. Lah gawe kethu iki. Gawe kethu kok. Ora apa-apa. Islam kaji kok. Dadi sing duwe agama iki kewan loro, manuk gereja karo cara keton ngene. Sing sitok Katolik, sitok Islam. Ya, apa ki? Gerajakan Banyuwangi. Apa, Bu? Sing duet napa Gerajakan Banyuwangi napa Gelang Alit napa sampean dhewe lho. Dhewe ae. Aku lho. Oh, Gelang Alit. Oh, Gelang Alit. Ya wis, tak atone. Ya. Gelang Alit. Oh, langsung ya. Langsung apa bawa? Langsung toh. Langsung apa bawa dijenggleng Mas Bambang ngono maksudnya. Oh, alang ngono lho, Bang. Bawa Banyuwangen Mas Bambang jengleng nggih ta? Nggih. Sae napa sae? Lek sae ndang dibudalne. BRI ku sing akhir rungan. Piye kowe dudo piye lancang kowe. Lagi terkenal sithik karo Rabi kowe, he? Janjimu piye karo aku? Bocah lagi muntrup. Biyen kita apa saiki kita apa kowe? Hadi, Pak Lurah, mobil siaga sampun siap, Pak. Wanas, Pak. Pak Dewan. Iki lho Pak Dewan pokoke. Dewan. Bu Kadin, Bu Kabit. Nyapona. Pendonone ngene iki pokoke. Lawak kondang mesti muntrup putu Rabi. Gila. Telu, Pak Hadi. Mbak Lurah telu. Selamat kowe ora dadi tanggoku. Ora ro masalah. Potol kotakmu. Ajar. Potol ora enak iki. Ayo, sepira bawane? Wah, kabul lambene ora yo. Atek lambe gudir. Alah aku ya rada krasa kok. Engko tak critani kasuse. Tangga wong lanang mbok salahne. Cluthak, wis cluthak. Sing cluthake kono kok aku Bang. Aku iki lelek wong. Dijenggleng lho ya permintaan ibu-ibu lho nggih. Mambya tumayat. Permintaan urung sampai aku jadi jeretne sik. Seorang penari kudu manut karo sing nyanyi, penari latar kudu manut karo sing nyanyi. Ane padi golek bintang tamu liyane pe rewel ora. Aku anger manggung ra sing gerang ra sing cilik kae, plak. Lek ngaplok jengkel jiko kulup. Menika ora jenenge tanda kasih sayang. Seorang perempuan itu tidak harus dengan halus, belayan halus. Kene sayang. Alah semoh aku. Kene lho sayang. Loro atiku. Loro atiku. Loro kene kene lho ning kene. Saking lorone brosot. Wong edan. Gusti golek. Ya vokale ditambahi, Mas. Tambahi apa? Suarane gandeng belambiangan gandeng belambiangan dia kok
Kowe ngerti dhewe lek wong lanang iki lek ya ora gaduk to jane. Nyuwun sewu lho Pak, nyuwun sewu iki kowe iki sungkan ngono apa piye nek Pak Dewan karo Bu Kadin rawuh. Biasane Bambang niku mencolote ping 5 ping 10 ya. Munggah rejing barang kuwatoke. Isin apa piye kowe? Lah iya. Anu mobil siaga Mbah Lurah. Tanggapan pisan ameng-ameng nyawa. Wes salah ya arep minggat. Bagus kowe koncone ning omah turu tanggapan. Kemethak kowe, kemethak. Urup sekawan Padi. Sekawan Pak Lurah. Sekawan. Aku lek ku request karo Bapak Nolik lek ku request wis setahun kepungkur MC-ne kudu Bambang Balowo. Kuwi mangki tak request lah kok kowe ya arep double enggak. 5 Padi. Iki genep 10 wis to HVA. Ben. Yes. Allahumma maghfir. Ya. Nyaram biai sajake kowe gak trimo lek mbok jenggleng aku ki gak seneng. Padha gedine ngono to. Ya lek sajake atimu gak legowo milih kuwi sing langsing apa Mbak Hani, apa Mbak anu ki, sapa ki Mbak Raras. Lah ngono lho penyemangat. Kula dhewe panggah sing tau. Ketinggi. Oh, tak. Jejeli kedaluwarsa kowe kok. Apa? Aku ki pesenane Pak Misdi. Lah iya pesen golekno sinden sing kok entu-entu ngono jare. Tonto kon niku ya apa? Sing ndi? Mbak Ani sapa? Mbak Ani. Lek sing ora tahu. Buwe cacah. Lek Mbak Raras kan wis biasa. Ya golek sing ora tahu iki memperbaiki keturunan nyuwun sewu Pak nggih jawane milih sing putih. Padahal kok lek dhek duwe bojo putih, gek Bambang ireng metu anake kaya ula weling. Lah anakku rencana lahirnya gak ula. Apa? Zebra cross. Dadi lahir tak idek-idek ndase ngene rencana. Kayak kaya ngono lho gak imbang sing lanang ndek butuh. Dawur. Alah, ya Allah. Wong sirik tanda tak mampu ya Alah, Sing penting lek alah tanggung jawab ya to. Wong lanang elek rapopo, sing penting lho ya to ora gablek apa-apa kena dhewe to. Jajale to jejero. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu. Bambang kalih Mbak Hani serasi napa mboten? Lah, krungu kupingmu. Mboten iki lho. Lah iya mboten. Piye kowe iki? Lah iya. Bambang bagus napa elek? Lah yo ben, mulai kabeh. Gila kowe. Mbak Lucy ayu napa elek? Ayu. Setepe kumat lho Bapak Ibu. Kok yo Nya. Nah, jenglengen. Oke. Pira Mas? Sakmene. Kaya rembulan lumaku. Nyaram biai Nuswantara ngerambak Nuswantara Dieselku berguna ngerti ra? Kero ngene iki. Dedeng. Kuwi karo mbok nom. Ora trimo aku. Ora trimo. Dadi ndek bojo loro ya kudu adil. Ya ya. Lara lapone karo mbok uwe ya Iya. karo mbok nom. Mbok nom tak openi mbok tak pateni bare kene. Kowe kuwi taunge matene aku tak tumbalne kono. Umur ra pindho. Demit ra doyan aku. Ngene. Yo, musuh produser iki. Bianya wangi aku peleng kok serapu enak iki sentimen kaya karo aku Pena ndak sakit to. Ndak sakit. Yo. alon-alon ayo makmu alon kok wis kudu Alon-alon. yo Sinden besar lho. Ngono lho. ngene lho wong wedok ki lek wis mbok tuwek aja diolo-olo ya wis don. Iya ya. Suwe ki karo blondong bojone loro. Iya, wis kulite wis kaya wiron jarik lho Aja. Jare sapa kaya wiron jarik? Aku ki lho bendina wis sauna pedicure manicure.
Nggih mangane bingung kok sauna kene. Sauna. Nggih mangane bingung. Teko ndi mau? Semono ora? Engko gek genden. Wetan sakara. Endi to? Ndang to? Endi to makmu? Weh, jan kaya musuh wesi. Ting ting. Ting. Kuwi kok ping pira kuwi? Ping 5 lah aku jenggrang lah kok wesi. Ting. Aku ora krasa pisan. Beh. Kadung DP 100 ora sida. Ya, kowe lek mau karo mulih nembokno. Karoane. Ya wis. Sesuk tak gendurenane. Lor langit ala sangka lor langit ala sangka Padahal kuwi sing wedok ya kur meneng ae. Aku ya pengen mbok ngonoke mau. Wis ora usah main mencle ae kok. Wis kadung-kadhokan iki. Wis ora. Aku ya pengen karo Ya ya ngono. Ngono. Engkel ae wis ora sedeng kaya ngono. Apa? hang kalimyat telimyat Wah, ancang-ancang sik ya makmu. Cincing rok. Kok muni? Ngelok nih ae kat mau. Lah dibuka jarine. Kowe urung ngerti tenan lek ngono aku metu. Wow, wow, wow. Ancang. Mosok wow. Kowe aja ngenyek wong wedok lho. Ya, Wong wedok lho, saiki iki ya nduk ya, apa sing gak ono ning alam donya iki? Sing penting ono duit arep perawatan apa nek balik nih perawane iso. Saiki tenan, penting duwe duit nek di haifu tak omong ngono paling maling wong kowe ngerti haibu apa ora? Kowe roh haibu. kulit kendo-kendo kaya ngene iki dibothok kenek. Ora ngerti iki dibothok terong dibothok. Tarik benang, Mas. Ngerti jenenge tarik benang apa ora? Pasti ngersane rawon batang. Ambune sing celengit. Iki wis tarik benang kawat 19 karat. Oh, nggih, bibar perawatan iki ditarik kulite sing ditarik ning nggon-nggone awak ngeten, Pak. Jadi setiap tuwek ditarikne terus bar ngono udele teko rai. Ya nutupi mata. Engko terus iki ne. Teko lambe. Kang wis Ragagelan kok celok minggat kok kowe. Nyek ya Bu, nyek wong wedok kowe kuwi. Ora. Nduk nyuwun sewu kaya Bambang ki sik enom ganteng. Nyuwun sewu wong lanang ki padha ae. Padha ae. Soale umurmu 85 masalah. Mlakumu ngene lho, plok. Ngono. apik ta nek unine. Mbak Ani. Timbang wong wedok brengosan. Belambiangan. Belambiangan. Asik. Aja takon senang susah hati sangga. Tanah India
duet bersama artis kita kebanggaan Kota Tulungagung sapa? Hani Kusuma. Iki kok ya wis lenggah, Dek B. Surya Buana bersama Hani Kusuma. Bisik-bisik kemayangan makin jadi irsiran angin gandengan tangan ring pinggiran pinggir pasisir agar raja trending zaman bisik-bisik semayanan makin janji orep biaran aduh Sirisiran ya dengan seni biar nyobayan sirisiran ya dengan seni biar terus Mbak Nuwun. Tepuk tangan buat Surya Buana beserta Lucy Brahman Degup. Nggih, ingkang